sini senang, di sana senang, di mana-mana hatiku senang. Di sini senang, di sana senang, di mana-mana hatiku senang. La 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 la. Ayo ayo. Kesel. Lambene. Yo yakin telake garing. Nyung ya gawe wedang. Banyu sumur. Arep apa? Oh, temen. Golet sing seger-seger bae lah yo. Seger ya kae kana kae ring sar kae. Sarke siapa? Ya kae sing biasa nggo jul geduk. Yo, golet nang alas yo. Iya. Kae, bro, opo kae? Mlaku mundi. Kae. Oh iya kae. Apa oi? Wah mengendi? Nyang melu. Mengaring alas. Iya, boleh seger-seger. Par melu ra oi. Iya kae, oi. Melu ra. Ya elu, yo. Sudah. Cepat kesel. Sudah ku, buat. Ulangi ge. Ini kirang genas, Mbah. Ayo mlayu to. Endi ya? Orang anak kae sing bisa digawe ya. Enak banget tekana. Kulit kae pangan apa-apa yuk. Kecut nyong yakin. Aja meneng tok. Yuk. Ya yo. Anak wis salam kae. Salam ngapain ro barek kentut piye kok. Walah kok ora ngerti. Ngerti apa? Sing penting iki kelas dipangan, Bro. Memargi asal dijemput kabeh. Ya wis lah ya. Yo, Ayo. lantas iki. Awas, Rik. Endi salam? Gena-gena kletek salam. Wong ket aduan kaya salam, Bro. Buahe. Kletek mbok. Iya ki kletek berarti. Mbok pada baik kletek kena dipangan ya. Ya kena. Tapi nak kan wis jangan. Oh, isane nek wis didantok iki. Ya iya. Ya mesti bijine bisa ora. Wis iki aja bahas kletek. Mending kae bae kae. Anak buah kae. Oh iya, Apa Bro. ya anak rene ya? Semongko. Nanas kok mbok ketone nanas. Iya, kayaknya iya loh, cepetan nih, Oh iya, Bro, nanas temenan, Bro. Tapi ini, Cuk, apa kena dipangan iki? Ya kena lah.
Wah, Pak. Kemandulan. Asik. Kowe pengalaman teman, Bro. Pengalaman bro lah. Nenek. Nah, kayak kena dipangan ora iki. Yo kena yo ngono pangan. Putak. Asem lah mau hewan bae iki dipangan ora. Encot, Bro. Nanti mending ya, nah ya. Panganan ya. Kayak anak bocah ya. Siapa ya? Oi. Kenapa, oi? Hei. Coba dia nyolong degan ya. Yuh, parah nih, yuh. Ya wis melu. Sir. Kayak siapa ya? Sing jualan segi apa ya? Sing jual iki pemerintah salah. Iya sih. Ana bae. Tapi siapa ya? Aku bedang apa kok ya? Nyolong degan ya. Yuk gue daripada nyolongi degan. Nyong melu lah. Yuk. Oke. Ini lah, yang tengah. Lu ngapa sih desel-desel? Aduh, oi, kamu berdosa banget. Kau bos, mulanya ya desel-desel. Nyong tanding. Yuk lah wis, yuk beli. Ngapa apa ora iki? Oh, wong mumat, wong mumat. Orang nanti kala. Kopong kabeh. Beli piyu nyebek beli sing ya? Iya, iya. Nyambut cepet, cepet, cepet. Cepat, kebelet ngising. Cepat. Tapi lalas itu apa kena dipangan iki? Ya kena. Mau apa? Kemandulan. Asik anjing. Mana bayura? Oi. Oh, Yang lucu anjing. Oh, sudah. Oi. kira-kira